Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, broder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun komunitas paguyuban ingkang begja rahayu, ingkang bahagia. Tentu anggenipun bangun paguyuban utawi gesang sesarengan sing bahagia, kula panjenengan tansah asung kasaenan tumraping liyan. Gesang sesarengan pancen boten gampil, siji lan sijine kadhangkala duweni pepinginan sing beda-beda, duwe kekarepan sing beda-beda, lan anggone lumaku kadhangkala ya ora padha. Siji mlakune banter, rencang, sijine alon-alon merga wis sepuh, liyane meneh karo mlenceng-mlenceng. Nah menika gegambaran gesang sesarengan sing sujarah lumampah wonten ing alam gesang. Kados pundi wonten ing maneka warni perbedaan menika, kula panjenengan tetep saged bahagia wonten ing gesang pasrawungan. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah Gusti Yesus paring sabda ingkang ruwa dumateng para murid dalem, lan Gusti Yesus paring kekuatan dumateng para murid dalem anggenipun tresna tinresnan. Menika dados salah setunggal srana anggenipun bangun gesang sesarengan sing penuh kabegjan. Yen siji lan sijine mbok beda-beda, mbok karaktere ora padha, nek duweni katresnan temtu menika ngawuhake kabungahan. Katresnan ingkang kados pundi ingkang dipun kersakaken Gusti? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab gangsal welas ayat 9 ngantos dumugi 11. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, kaya dene Rama anggene tresna marang aku, samono uga anggonku tresna marang kowe. Mulane dipadha tetep ana ing katresnanku. Yen kowe netepi angger-anggerku, kowe bakal tetep ana ing katresnanku, kaya dene anggonku netepi dawuh dalem Rama lan tetep ana ing katresnan dalem. Kabeh iki dak kandhakake marang kowe, supaya kowe kadunungan kabungahanku lan kabungahanmu dadi sampurna. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika cekak lan aos kados pundi Gusti Yesus ngersakaken para murid dalem tansah tetep
wonten ing katresnan dalem kados tuladanipun Gusti Yesus piyambak ingkang tansah tetep wonten ing katresnan dalem Allah kanthi nindakake sedaya dawuh-dawuhing Allah wonten ing timbalanipun lan wohipun menapa ingkang dipun tindakaken Gusti Yesus menika sedaya ingkang sae, sedaya ingkang asung kawilujengan, boten namung tumrap tiang-tiang sing sampun sae, sampun becik, ning mirungganipun tumrap tiang-tiang sing dosa, tumrap tiang-tiang sing kadunungan salah, ina lan lemah. Menika katresnan dalem Allah sing diketingalake Gusti Yesus. Tumraping para murid ingkang dipun kersakaken tetep wonten ing katresnan dalem Gusti paring tuntunan yen para murid menika netepi angger-angger dalem tetep wonten ing katresnan dalem. Saking menika tiyang ingkang gadhahi katresnan menika karaktere penuh ing kasetyan lan ketaatan. Merga tandha-tandha sing diparingake Gusti menika netepi angger-angger dalem. Wong sing bisa netepi angger-angger dalem ya wong sing taat, wong sing setya. Lan katresnan tansah magayutan kalian angger-angger utawi pranatan. Tiyang sing gadhahi katresnan ugi uripe tumata, ana tatanane, ora semrawut, ora sakarepe dhewe, ora sak penake dhewe. Lan menika penting sanget kangge mbangun gesang sesarengan. Jenenge urip bareng kuwi kudu ana pranatane, kudu ana tatanane supaya harmoni, supaya serasi. Badane awake dhewe kemawon, nggih Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah, sikil loro menika ben iso mlaku bebarengan kepriye? Ya kudu ana aturane. Kiwa sik terus tengen, kiwa sik terus tengen, lenapak kepiye. Nek mlaku bareng amengko dadi pocongan, jingklik-jingklik. Nek sing siji ngiwa sijine nengen, keplengkang. Nek sijine pengen maju, sijine pengen mundur, hancur ya gemeblak. Ugi tangan utawi mripat, menika nggih ana aturane supados menapa harmoni, supados serasi, saengga lampahing sikil utawi tangan saged adamel slamet sanes kacilakan. Menapa malih kula panjenengan sami ingkang nggadhahi karakter, watak, kebiasaan, kabisan sing beda-beda, supaya bisa bangun urip bebarengan sing begja rahayu ya kudu netepi pranatan-pranatan kangge mujudake katresnan. Yen anggone urip bebarengan tanpa pranatan, tanpa katresnan, menika nggih boten saged nuwuhake kabungahan, kabegjan, karaharjan. Kadangkala wonten saperangan tiyang sing anggone urip bebarengan menika tanpa pranatan. Merga apa? Pengen bebas, pengen ora terikat, pengen ora ana kewajiban-kewajiban sing kudu ditetepi. Dadi rasa-rasane nek tanpa pranatan ki luwih merdeka. Ning menapa saged? Boten saged. Mila tumraping kula panjenengan sami angger-anggering katresnan menika penting kangge mbangun gesang sesarengan. Wonten ing brayat pasaman suci tansah pitados lan yakin tiang-tiang utawi umat sing pengin bangun gesang bebrayatan menika nggih merga katresnan siji lan sijine. Nah, kados pundi lajeng katresnan menika tansah diayati, digegesang, diwujudake wonten ing lampahing sesarengan. Ampun ngantos maneka warni bab sing asalipun saking ego pribadi, mbuh kuwi pepinginan, mbuh kuwi motivasi, mbuh kuwi rasa pangrasa, mbuh kuwi wawasan sing mung gegeki utawi gedhek-gedhekake ego pribadi, menika kedah disingkiri. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.